Niki lah zikir tapi tidak berpikir. Kula saling jawab engko nek wis panen. Karo maca bismillah ping 600. Niki. Mas, wis tak ubengi galengane bismillah ping 600. Lah iki dikon sapa? Ngono atas niku. Niki lah zikir tapi tidak berpikir. Kula saling jawab engko nek wis panen. Nggih, barang wis panen wis tuwas ora lemu. Tuwas regane murah. Akhirnya yo tak takoni. Lah rika wasakna bismillah 600.000 meri lemu apa meri larang nggih. Ora tayang jawab. Karena untuk panen besar pas hari mahal ini ada pengetahuannya. Niki saya lahir di tengah-tengah agama seperti itu. Ini poin ketiga. Kita masih terseok-seok. Belum antara dunia dan akhirat itu harus ketemu, jangan dipisah. Karena akeh biaya muni dunia ya dewek, akhirat ya dewek. Akhirat dan dunia silaturahmi. Jan ora iso teng akhirat mulya nek urung urip nang alam dunia. Niki ya dunia inilah tempat karya-karya kita. Kecuali jenengan sedo bayi nggih. Nah, paling jenengan sing teng mriki kan mboten bayi niki. Enggak. Mboten bayi, tetap harus mencapai sarjana di sisi Allah, ulul albab. Ya, skripsi yang harus kita garap ini. Lah, teng surat Al-Mujadilah itu jelas itu. Iman dan pengetahuan itu juga harus silaturahmi. Jadi ngatopnya pakai wawu. Jadi wawu ini limut lakil jami antara maktub dan maktub alaih ini menyatu. Jadi ilmu dan iman itu berada di orang satu. Orang jur sing kiye iman, sing kiye pinter, mboten. Jadi beriman tapi juga pinter. Lah itulah yang diharapkan Al-Qur'an. Itu mesti diangkat oleh Allah. Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladzina utul ngilma darajat. Darajat ini kalimatnya jamak muannas salim, berarti orang yang beriman dan berilmu Allah mengangkat derajat yang berlapis-lapis. Bukan hanya nobel di dunia, bukan hanya fasilitas yang diberikan para ilmuwan di dunia, tapi surga juga diberikan mereka yang beriman dan berpengetahuan. Niku teng Al-Mujadilah niku. Nikilah waladina yasiluna ma amarallahu bihi ayyushola. Jadi politik dan agama itu silaturahmi itu. Allah niku maha politik. Yakin niku nggih. Teng surat An-Nahl kali surat napa niku? Allah niku ajeng mempertemukan wong mukmin karo wong kafir mau dipolitiki niku. Niki nganggo strategine Allah. Jadi wong kafir weruh wong mukmin rasane setitik sehingga wani nglawan. Wong mukmin weruh wong kafir rasane ya setitik, men wong mukmin wani ngadepi wong kafir. Niki politike Allah. Niki nek ora dipolitiki kados niki mesti salah sijine minder. Kayak mindere wong Islam saniki ngadepi wong Yahudi mesti minder. Karena wong Yahudi mau asen katon perkasa, sementara wong Islam katon ingah. Niki nggih. Imbas-imbis. Tetap ora tahu terjadi perang antara wong kafir karo wong mukmin. Karena memang dereng dipolitiki Allah. Deleng teng Al-Qur'an. Jadi agama dan politik itu menyatu, jangan dipisah. Akhirnya wong pada pidato politik dewek, agama dewek. Akhirnya sing berpolitik wong ora ngerti agama, sing beragama dapusi nurut bae niku. Nah, jadi apa yang harus dipertemukan karena Allah menghendaki itu, memerintahkan itu, ya ayu sholat kita pertemukan. Artinya Jangan ikuti cara berpikir orang-orang sekularisme. Nggih. Orang-orang yang penting sugih, ora iman ora apa. Jangan diikuti. Itulah yang memisahkan ini. Banyak ulama kita yang mengikuti pikiran-pikiran itu. Tokoh-tokoh kita yang sekuler. Lah, di poin yang ketiga ini gagal. Sehingga mereka tetap belum ya'lam. Skripsi ini belum lulus menurut Allah. Karena masih mengikuti sekularisme. Niki berarti ya harus mengikuti mazhab mempertemukan yang Allah menghendaki dipertemukan. Poin ketiga. Niki sulit nih ya, kita membenahi ini harus bertemu dengan tokoh-tokoh sekuler nih. Mana hampir mayoritas nggih. Mengapa mereka memilih sekuler? Karena itulah berpikir tetap tidak growth mindset nggih, tapi fix. Standarnya apa? Nenek moyang. Nah, ini bahayanya di situ. Jadi agama yang tidak standar dengan wahyu maka akan mengarah pada agama nenek moyang. Poin keempat, wa yakhsyauna rabbahum. Mereka takut pada Allah. Iki. Wa yakhsyauna rabbahum. Poin keempat, mereka takut pada Allah. Takut pada Allah ini perlu bukti. Nggih. Tidak hanya mengaku kula takut kali Allah. Niki. Perlu bukti nyata. Nek di surah Al-Mu'minun nggih. Ayat ingkang kaping 57 ning mboten perlu kesana, ning jenengan mawon saged mangken buka Al-Mu'minun 57. Teng mriku dipun ngendikaken innal ladzina hum min khasyati rabbihim musfiqun. Sesungguhnya orang-orang yang takut pada Allah, mereka hidupnya hati-hati. Kan kathah kiai sing ora hati-hati. Telanyakan turut ngendi geleme dhewek niki. Sehingga tidak lulus menjadi sarjananya Allah. Para mubaligh, para dai, kita, apalagi kita yang tidak mubaligh, yang tidak kiai. Kalau di poin 4 ini tidak lulus, ya, apalagi poin 9 orang sing nyenggol. Yes, orang buta itu. Mari jadi pemimpin. Inilah kehidupan menjadi rusak, agama menjadi rusak, sistem-sistem menjadi rusak, metode-metode menjadi rusak. Karena dirusak oleh pemimpin yang tidak standar dengan wahyu, akibatnya mereka tidak lulus menjadi sarjana Allah karena tidak lulus garap skripsi 9 poin niki. Nikilah ulul albab yang ke-8. Nggih, ngati-ati niku nek jaman kula alit, nggih, jaman kula alit Jlamprang niki kan dereng wonten dalan atos. Tesih lemah ning nah panasen kan atos, njur kudanan kan lunyu. Nggih, lunyu, lumutan. Kula mesti dipeseni kalih wong tuwa, ngati-ati lip, ngati-ati. Nggih, nguku ngoten. Jenengan ngerti nguku? Nyengkerem. Berarti kan kon kaya kucing. Nggih. Kukune ini kan dadi rem niki. Nguku. Sehingga ternyata kula mboten kepleset niku. Mboten kepleset. Tapi sing diomongi ngati-ati nguku, ntelanyak bae, ya gebungsut niku. Gebungsut ngertos jenengan? Nggih. Kejlumup lah nggih. Nggih. Niki hidup seperti itu. Kalau kita tidak ke Al-Quran, kita tidak menyadari. Rumangsane wis wedi banget nang ngersane Allah. Tapi tidak ada bukti yang menunjukkan kita takut pada Allah. Orang yang takut hidup ini hati-hati. Orang njur wal gentewal kadial. Wah niku jenengan sing ngendika duntal niku. Nggih. Hati-hati. Ah, kadal bergizi apa ora? Niki. Wah, itu ora bergizi dong, kadal kah? Nah, niki. Dengan segi makanan saja orang yang takut pada Allah ini tetap hati-hati. Nggih. Ora njur mbruh panganane sapa halep, nggih kan? Niki zaman kula alit, ayat niki tidak terrealisasi di agama saya. Kula duwe kanca ora duwe wit nangka. Niku duwe imbon nangka niku 5 nggon. Niki nggih. Kula nggih dinangahat dijeki. Lep ngapa dolan yo? Nek di nangguh nangka. Luar nang ngalas buka. Dindek-deke Pak, ya udu niki. Jadi sejak kecil kita sudah diarahkan ke sistem hidup yang buta, yang tidak hati-hati. Niki malah nangkane gawa beli bapakane ndukung. Maer iki deke maer iki nemu nang ndi teng mriki kapak. Ling takon muni nemu, ora muni nyolong nang ndi ora. Niki contoh kecilnya seperti itu, contoh besarnya tokoh-tokoh kita lah. Oke, di metropolitan mereka mengaku takut, bahkan mungkin mereka cok khotbah Jumat. Tapi harta rakyat dihalep nuan pirang-pirang niku. Bukti kehati-hatiannya tidak ada. Sementara orang yang takut pada Allah menurut Al-Mu'minun 57, orang itu ada bukti hidupnya hati-hati. Musfikun. Ngati-hati. Monggo jangan terjemahkan, ditafsirkan sendiri. Wong ngati-hati kaya ngapa lah. Niki. Ya memang abot dadi wong ngati-hati. Kadang rezeki kan nang ngarepe, ning mbrundek sapa nggih kan? Wah, iki nek ora hati-hati ya lah nang wong weruh. Niki. Para sahabat yang dibina Rasul, para salafus solihin yang dibina sahabat, niku seperti itu hidupnya hati-hati sekali. Contohnya, nalika Rasulullah nolak duwite sak labah, ya Rasul sedo. Duit kan setorna Abu Bakar. Nek Abu Bakar mboten lulus dengan poin keempat, nah nana wong weruh. Mane duwite wis digotong nggih kan? Niki. Tapi karena lulus di poin-poin berikutnya, wa yakhshauna rabbahum, beliau para sahabat takut pada Allah, ya termasuk wah nuwun sewu Pak Juragan Salabah, kula tetep mboten wani nampi arta sing Rasulullah menolak. Nggih. Lah nek saniki kan walah. Nuwun sewu dolar tulisane iblis ngono tetep ditampa. Nggih. Niki jadi banyak nanti di akhirat yang tidak lulus. Niku yakin. Bukan mereka, kita. Sejak poin pertama, kedua, nggih, imane iman menteh padane nggih kan? Ingkar janji karo bojo, ingkar janji karo anak, ingkar janji karo masyarakat, ingkar janji, laraping telu karo Allah ya ingkar janji. Kula nek meri kula jeng jamaah salat ya ora nggih kan? Pun poin-poin tidak ada yang masuk niki. Niki sih poin wong-wong tertentu niki nggih, yang ketiga, yang keempat nih, monggo kita buktikan bahwa kita memang takut pada Allah. Nuwun sewu nggih. Saya sering diuji bab niku. Cilikane lah, cilikane. Nalika kula dadi petualang, kula sering keliling niku, Jakarta, Jogja. Teng WC umum niki wonten jam tangan keri. Niku meri tak deleng Rolex. Kula takon wong nek Rolex niku macen larang. Niki. Niki nek poin 4 niki dereng terbina. Kan muni nemu. Nemu kah rezeki. Rezeki apernane wong sing keri bepol susahe. Niki. Masya Allah. Padahal pun pondokan niku kula, nggih kan? Berpikir kula, oh, apa ora, ah ora. Niki. Padahal kula nggih butuh jam. Tapi nah kudu ndek dewek niki lah. Sekali tempo Allah nguji seperti itu. Jenengan nggih nggih. Duwe HP jadul nggih nang kali umum nemu HP Maer Android paling maksel gogok bae, bukan sing duwe nganti ngono, nganti ora bayar nang WC. Gagal kita di poin yang keempat. Malah teng desa niku intuke tanggane ngendong, malah lawange tetegi. Niki niku ya jamaah salate. Jemuah ya, jemuahan bengi ya yasinan niku nek teng desa kan kados niku. Jebulane anak induk. Karena poin ini tidak, skripsi ini tidak dipelajari. Nikulah agama harus mencapai target. Quran boten ruwet targete. Nggih. Nggih. Wa yahsyauna rabbahum. Takut pada Allah dan perlu bukti niku. Nggih, ibu-ibu nggih suatu saat diuji oleh Allah kados niku. Kepengin banget rika-rika mentrok, malah anak endel mampir ya kan. Wis langsung kunci, meneng bae nana wong ya kan. Wis sembelih. Lah kakunge disuguh rika-rika. Wah, maer temen ki mae. Oh, nemu ah. Enak bae muni nemu. Malah muni rezeki tekan dhewek. Malah muni min haitsu la. Niki. Ya, walaupun nang dunia menjadi pemimpin besar orang-orang seperti ini, tengersane Allah kan tetap TK. Tetap TK nih. Karena poin-poin skripsi ini nggak ada yang lulus nih. Kelima, wa yakhafuna su'al hisab. Mereka takut datang perhitungan amal yang jelek. Niki nek memang wedine karo Allah wis ana bukti niki, mereka mesti takut terhadap hisab yang jelek. Tapi nek kalih Allah mon sek teng lambene tok ngangsare takut, niki mesti ora wedi ngadepi hisab. Mila tokoh-tokoh seperti itu makin materialistik, melebihi orang-orang PKI materialistiknya. Orang kafir saja itu tetap ora tegel nek ngelek hartane wong pol sengsarane. Nggih. Tapi banyak di lingkungan kita ya telegak-teleguk bae ya. Niki. Bahkan mungkin mereka juga berkendaraan bengsine sing tuku ya wong miskin. Tidak pernah takut menghadapi su'ul hisab. Karena poin kelima ini gagal, poin keempat gagal, sehingga poin kelima ikut gagal. Rubah nih mas, tunggake kepencet, Pak medun, terus 19, 14, terus 19, 20 pun munggah malih terus ini. Jadi kalau poin pertama, poin kedua, poin ketiga, poin keempat, poin kelima ini saja tidak lulus, ini ya wis tetap yang mengelola dunia tetap orang-orang buta ini. Kemudian kehidupan tetap rusak. Ini tanggung jawab kita bersama. Oke. Karena untuk menjadi pendakwah ini kan tanggung jawab bersama. Bukan hanya diwajibkan untuk kiai, tapi tanggung jawab bersama. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair. Ini tanggung jawab bersama. Oke. Terus 22 mas. Poin keenam. Lah niki, Pak, nggih, Masya Allah. Kita untuk sampai poin kelima ini perlu kesabaran. Nggih. Perlu kesabaran untuk mencapai sarjana menurut menusa mawon perlu kesabaran. Niki kadang wis rampung SMA niku sedang mengalami tekanan ekonomi. Nggih, akhirnya ya ngkondingin dikaling kuliah. Lah, ngapa sih, Pak? Agi angel ekonomi niki. Kula tak kalih nyambut gawe, Pak. Lho, niki nggih. Memang ada generasi yang saking rindune kalih pengetahuan sehingga banyak di lingkungan kuliah mereka tidak disangoni. Itu banyak. Ada yang ngojek, nggih. Saya di Kediri punya teman dodol tape itu. Nggih, di waktu-waktu libur itu dodol tape untuk mencukupi sangu yang pas-pasan. Itu saking kepingin ilmu. Inilah poin-poin yang harus dilakukan mereka yang haus strata itu. Nggih, strata pengetahuan. Berarti ulul albab itu memang strata kesarjanaan di sisi Allah yang poin-poinnya harus kita kerjakan, harus kita garap, bukan hanya menjadi mantra-mantra yang dibaca setiap hari atau mungkin setiap Ramadan. Nah, ayat-ayat ini kan diliwati terus nek bulan Ramadan. Tapi karena hanya mantra, ya tetap tidak merubah keadaan. Kita dan para pemimpin kita tetap di poin keempat dan kelima, tidak ada yang masuk. Takutnya bukan takut pada Allah, tapi takut kehilangan apa yang sudah digenggam. Itulah orang yang berpikir tetap, tidak berpikir tumbuh. Senes absoro tapi akma. Lah, untuk mencapai absoro, lah ini poin keenam. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Orang itu tahan uji, sabar, tahan pukul. Nek cara petinjune itu tahan pukul, tahan uji, sabar. Kemudian kesabaran yang dilakukan ini karena pingin diridhoi Allah, bukan karena menoleh ijazah niki, bukan karena men oleh ganti sing luwih akeh, tapi karena kepingin diridhoi Allah niki. Ibtigha'a wajhi rabbih, karena dia mau pingin memperoleh keridhaan Allah. Mengapa sabar yang diharapkan teng Ar-Ra'du 22 niki yang karena ridho Allah? Karena sabar-sabar yang tidak terarah dan tidak terhubung ke ridho Allah ini akan menjadi ada batasnya. Umpama jenengan melakukan hal yang berat kaya dene wong tani, lah sabar ki masane angel kak ditandur, engko nek wis mangsane gampang masa ora panena. Berarti paling sabar kan ngenteni tekan panen niku. Niku sering begitu wis panen niku kesabaran itu hilang, atau tidak panen juga putus asa. Tak seberi teman-teman malah ora panen, ya kan? Contohnya seperti itu. Jadi sabar yang menjadi energi utuh untuk kita tetap berada pada momen momen meraih kesarjanaan di sisi Allah, momen untuk menjadi absoro, ya sabar yang karena ridho Allah. Nih, sehingga nanti kau mendapatkan ujian apapun, nanti ada di sana. Kalau waktunya kita cukup, kita tetap tahan nih, tetap tahan. Tapi kalau kesabarannya, umpama jenengan sabar jadi mubalig karena urung laris, urung laris, sehingga ling sabar dalam hatinya pingin ya sabarlah lah masa ora larisa, nggih kan? Nggih. Begitu setahun, 2 tahun, 3 tahun ora laris, kan entek nih energi kesabaran nih, entek, akhirnya menjadi mutuni. Nikilah sabar yang tidak gayuh ridhone Allah. Jenengan nanti bisa berkembang sendiri. Dan mungkin bisa merasakan seperti itu. Gayuh ridhone Allah. Aja gayuh ridhone selain Allah. Laris niku selain Allah niku. Nggih. Nalika menghadapi tekanan-tekanan mesti hilang sabare. Mengapa di poin ini? Poin ulul albab. Ini ada ibtigha wajhi rabbihim. Mereka bersabar, tapi kesabarannya ini yang dicari itu ridho Allah. Ini sabar yang tingkatnya para rasul nih. Tingkatnya para nabi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga sering diperintahkan bersabar. Bahkan kepada sahabat, para salafus solihin juga seperti itu. Nalika menghadapi tekanan nggih, kaya dene prajurit Jenderal Tolut nalika menghadapi kekejaman Jalut. Niki sangat menekan. Nggih. Sehingga orang kalau ditekan dengan tekanan yang sangat, niki mental akan berubah menjadi grogi. Setelah grogi, mental akan meningkat menjadi takut. Setelah takut, mental akan berubah menjadi gelisah. Di sanalah lawan mudah sekali mengalahkan. Nggih. Mila tentara Jalut, tentara Tolut dan prajuritnya saat berhadapan ini langsung terhubung ke Allah. Robbana afrigh alaina sabron. Niki sebaiknya kita saat menghadapi tekanan-tekanan yang luar biasa, itulah kalimat yang kita usulkan ke Allah. Kula pernah ngadepi tekanan ku nalika kula lara metenge. Niku muansen umpama kula nyokot patlot nggih. Angsale gathik niku ide patlot niku tugel. Saking aling nahan lara niku. Njur setiap kula leksek lara niku, njur ini tak tutupi kula. Men wong tilik ora weruh kula angsale gathik. Sebab nek weruh aling gathik kan tetep bisa wedi nggih kan. Niku dalam pikiran saya ya itu yang terucap, Robbana afrigh alaina sabron. Karena saya merasakan setan itu mengepung saya agar saya tidak terhubung ke Allah, agar hanya terhubung dengan obat, terhubung dengan dokter, terhubung dengan perawat. Setan melalui mereka. Nikilah walladzina sabaru ibtigha ajri rabbihim. Kita butuh sabar yang memang niat sabar ini ridho Allah. Yang kedua di surah Al-Anfal ya, Al-A'raf ya, itu yang diucapkan tentara Tolut. Ini di Al-Baqarah ya. Kemudian di Al-A'raf niku diucapkan tukang sihire Fir'aun saat melihat kebenaran, nggih, melihat ayat mukjizat itu, dia langsung sujud beriman. Lah ini mendapatkan intimidasi dari Fir'aun, nanti akan dicincang. Oke. Niki sebuah intimidasi yang mereka sudah melihat Fir'aun kalau memberi sanksi terhadap penentang itu seperti itu. Itulah iman. Sehingga nalika menghadapi sanksi atau intimidasi atau teror dari Fir'aun, dia doanya itu, Robbana afrigh alaina sabron. Dan kula lan panjenengan ngaji Quran niku wonten poin-poin yang berat. Niku yakin. Sing mungkin lingkungane jenengan mepil mengingi bae. Kok sih dhek ngaji Quran mulai siji. Niku yakin niku. Niki perlu kesabaran sing prima. Nggih. Ngaji niki pun belasan tahun lho. Wonge gonta-ganti terus niki. Nggih. Saya sabar, saya berusaha karena Allah. Niki. Sebab nek saya sabare niku Ah, sabar, masa ora rame ngemben. Begitu entah ini ora rame-rame, ya tetap mutungi. Tapi alhamdulillah senajan sing ngaji wong lima trok, karena kula pun bekal niki, latihan sabar karena Allah. Nikulah energi sing niki teng pertengahan niki. Kalimat niki. Niki metode Al-Quran, sehingga di tengah-tengah kita garap skripsi yang berat ini ada peringatan dari Allah, ada poin paling penting agar kamu tetap berada di momentum itu. Tidak mutungi, tidak putus asa, tidak melemah, kita tetap kuat. Kamu harus bersabar karena Allah. Karena apa? Karena hanya di gudang Allah lah kesabaran itu. Tidak di mana-mana. Sabar hanya di gudang Allah. Wasbir wa ma sabruka illa min indillah. Rasul dibejang seperti itu. Wahai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bersabarlah kamu karena hanya pertolongan Allah lah kamu bisa bersabar. Wa ma sabruka illa min indillah. Ini poin ke-6 nih nggih. Kita latihan nggih, insyaallah ya, kita diuji kemarin corona nggih. Kita tetap bersabar, kita tetap ya alhamdulillah tetap ngaji walaupun ya dengan online, walaupun ada yang penasaran ya kan. Nggih. Niki. Tapi tetap alhamdulillah poin ini tetap berjalan. Wa aqamus shalah. Poin yang ketujuh. Mereka sholatnya tegak. Berdiri. Tegak niku ibarat bangunan nggih. Niku cor. Jenengan nek sing cepat saniki nek liwat Jogja lewat ring road utara nggih kan wonten perapatan sing ngajeng dibangun jembatan layang. Nggih. Niku le mbangun tiang sing arep nggo numpang dalan niku sasen-sasen niku. Nggih, sasen-sasen. Paling ngeduk ya sasen-sasen, paling ngebur ya sasen-sasen, paling ngecor niku nggih sasen-sasen. Niki sing diblek linggis-linggis niku. Nggih. Kula mandek sejenak. Inilah iqomah. Inilah berdiri tegak. Salat yang aqomu itu salat yang seperti itu. Nggih. Salat yang dilaksanakan rutin. Ini tentang tafsir-tafsir yudawimunaha rutin. Nggih. Dalam keadaan miskin ya salat, sugih ya salat, remek ya salat, omber ya salat. Nang dalem salat pinuju tindak nggih salat niku rutin niku. Nggih. Ora kaya kancane kula. Tanggal 6 salat, tanggal 2 leren. Dina salat Mas, rega gawa rupa Mas Kiai. Rezeki angel salat milu ngel. Niki mboten iqamah niki. Poin niki gagal. Nggih. Rutin tepat waktu. Niki nggih, luhur ya nek mutu luhur. Kula nate niki. Ya wis rutin, mosok kiai ora rutin nggih kan? Pun rutin, tapi ada dua waktu yang saya kurang tepat niku. Asar dan duhur. Waktu itu saya disibukkan dengan urusan dunia yang betul-betul sibuk. Jadi krungu adzan niku malah kula rembugan niku. Nganti komat tetep rembugan. Niki. Nah iman-iman ditinggal niki. Saestu niku. Akhirnya kula luhuran tapi meh asar. Ini menjadi kebiasaan. Jur asaran tapi meh maghrib. Saya menghadapi hidup yang keras, Pak. Oke, tidak nyaman. Tidak seperti hidupnya orang yang melek. Oke. Karena di poin inilah saya gagal. Niki, dengan tepat waktunya hilang. Padahal hanya dua ini yang tidak tepat waktu. Urung nganti ngalami kehidupan sing masya Allah nggih. Niku jaman riyin. Nganti kancane kula saking melase ngoten. Mas, sampean urip abot temen dene wong oke lagi gendong slender. Bopong lumpang nyunggi pawon. Weh, niki. Gambarna urip abot. Niku kancane kula ngoten. Jenengan bisane urip abot luput aling gawe lawang. Niki ruang tamu niku lawange 5. Niki nyel kula taun sing luput endi, Mas? Niki niki. Saking ngarep kebablas mburi. Rezekine jenengan ya bablas ngoten. Kula tetep ora ngandel niku. Nggih. Karena alam ini disetting Allah nyaman. Nggih. Menurut surat Luqman, Allah itu sudah menyempurnakan nikmatnya di alam ini sudah lahir batin. Berarti kita hidup sengsara bukan alam yang error, tapi manusianya yang error. Akhirnya saya kula teliti saya, ternyata dengan poin ini kita gagal. Ada dua waktu yang tidak iqomah, yang tidak tepat. Dan niku nganu kula rembugan jam 2 luhur kula dereng rampung, jebul wonten wesi sing klalen dereng tak hitung. Mani wesi pokok niku. Wah, teralis pager sedawan-dawan sing 16 mili malah dereng tak hitung, padahal niku pokok niku. Lah nalika luhuran ya eling Allah dong takbir tok ya. Allahu Akbar. Mulai Fatihah niku sing ngruwel nang bathuk ya wesi. Niki rukuk sujud ya cangkeme tasbih, tapi beda karo bathuke isine wesi. Boleh. Ki urung tak hitung, ki nek rugi prige, mane wis putus rega semene niku. Dadi rukuk sujud rembugan wesi niku. Niki lah di poin yang ketujuh niki. Begitu azan ya kita siap-siap. Nanti Allah akan menolong kita. Nggih. Wis azan mending kundingin. Komat kundingin. Lebar komat kundingin tanggung ngentekna tegesan. Nggih niki. Titik maning, titik maning. Ya, akhirnya niku rong rakaat salat kula rembugan besi. Barang tahiyat awal kula karo midhep. Niki. Wah, ora genah-genah niki. Barang kula ngacung dene yo ngacungi tembok piye. Niki sok mawon sadar. Masya Allah niku. Jadi seandainya sampai salam kula wesi terus kan tetep wailun, nggih. Wailul lil mushollina alladzina hum an sholatihim sahun. Untung rong rakaat tok jur Allah pemurah niki. Sing rong rakaat walah wis gedune pol. Niki lah kurang iqomah nggih. Rutin tepat waktu nggih, berjamaah nggih, dilampahi jenengan niki iqomah niki. Hikmahe napa? Nek jenengan salat dhewek niku ditunggu siji kali Allah, tapi nek jenengan berjamaah ditunggu 27. Niki hikmahe teng ngriku nggih, ngerut 27 nggih. Sing paling wutuh 27 niku sing menangi takdire imam. Niki nek sing wis mulai ora menangi takdire imam ya mulai kelom. Sing mburi dhewek uman tahiyate tok. Ya bukan ya 2,5 bukan nggih. Kemudian 27 ya menangi takdire imam. Niku energi niku. Energi yang kita murah menjadi mahal di sisi Allah. Contohnya kerikil, Pak. Kerikil niku nek didol dhewek mboten payu. 3, 4 mboten payu. Tapi nek ditimbang bareng dele, jenengan kan cok ndahar tempe mul anak kerikile. Lah niku kerikil cerdas niku. Wah nyong men katut rega larang ya tak milu rombongane dele. Jamaah seperti itu. Nggih. Dan jenengan janjane Fatihah lah huruf Fatihah ketuku karo malaikat. Nggih, urung Fatihah ketuku. Tapi dengan jamaah yang ngerut nggih gede cilik tuan nom niki ngerut 27. Hikmah niki nggih. Monggo niki iqomah poin ke-7 niki. Ini kisah nyata. Juga tidak perlu saya ceritakan tempatnya dan orangnya. Ini yang membuat saya terus meneliti agama. Nggih. Ada seorang pemimpin besar, dia muridnya puluhan ribu. Oke. Beliau sedo. Sido lah, terus saya sedang berkunjung ke teman kiai yang di dunia ini lebih sukses daripada saya. Itu berlipat-lipat gitu. Oke, itu akrab saya. Jadi setelah saya ke sana, beliau teman saya ini ngendika begini, "Ya ini wonten apa, Gus? Kowe duwe kiai sing iso nglurukke dalil nek ora salat 11 tahun kuwe fidyahe apa?" Niki kula ora paham niku. Barani, Gus. Janjane sing wonten peristiwa napa niki? Iki ana wong gedhe ning wis 11 tahun ora salat. Kowe duwe kanca utawa kiai sing iso nglurukke fidyahe apa? Dalile ana. Niki. Kula jawab, "Gus, nek salat niku ya teng pundi-pundi ora ana dalile, nek salat bisa digenti nganggo fidyah. Sing wonten puasa." Niki teng Quran kan kathah nek puasa difidyahi kena karena sakit, karena bepergian, dan karena tidak mampu. Tapi nek salat niku mboten wonten fidyahi. Namung Imam As-Subki sing ngendika teng kitab Fathul Mu'in niku. Teng kitab Fathul Mu'in. Teng Inganatul Thalibin nggih sarai Fathul Mu'in. Itu saja hanya beliau, tidak ada yang lain. Sehingga kalau dijadikan sumber hukum tetap tidak kuat. Nggak janjane wonten napa, Gus? Ya kuwi ana wong gedhe sedo ning 11 tahun ora salat. Niki kula kan kaget lah. Saking kagete niku kula sirahe kaya semutan. Oke. Karena Guse niku yang jadekne jenenge. Karena kula takon, lah wong gedhe niku sinten? Wong Indonesia kan wong gedhe kathah. Jenengan yang termasuk wong gedhe. Oke. Terus jadekke. Teng ngoten. Lah kula terus sowan tengen kiai yang lain niku nggih tunggale kula akrab. Ning akrabe niku karena kula keteng pondok Sembrana. Sehingga kiai niku akrab dhateng kula. Kula sowan mriku. "Yai, kula ajeng matur, ana apa?" "Ngendikane Gus sing kula nembe sowan. A sing nembe seda niku 11 tahun mboten salat. Njur Gus kedua, kiai yang kedua ini ngendika ngoten. Rono, kowe rono meneh njur disampekno marang Gus sing pertama kuwi nek A wis difidyahi 21 tahun." Berarti kan tetap menggunakan fidyah, ya kan? Lah niki kula njur berpikir, walah himbane njur syariat fidyah tetap dibesar-besarkan. Karena yang mengalami itu kan tokoh besar yang menjalankan syariat itu. Nanti njur Islam ya tetap tidak mungkin sholat niki iqomah. Karena bisa difidyahi. Nikilah gampang fidyah, terutama wong sugih-sugih. Nggih njur kula duwe kanca akrab, dia ya tidak setuju dengan sholat difidyahi itu. "Pak Kiai, napa Mas? Nggih nek sholat bisa difidyahi, bisa digenti nganggo duit. Kula mboten jeng sembayang. Kula terontone 18 dilong 1 nika. Nggo mbayar fidyah kan jujul." Nggih. Jujul niku. Lah niki. Nikilah dari syariat-syariat seperti ini kan perlu kita kontrol dengan wahyu. Di satu sisi sangat merusak agama, nggih, sangat merusak Islam di poin ini, nggih. Sehingga ya tetap skripsinya gagal. Tengersane Allah. Walaupun mungkin mereka poin awal, kedua, ketiga, nggih. Tapi di sini gagal, sehingga ya berarti poin yang keempat, kelima, takut pada Allah dan takut pada hisab yang jelek mungkin tidak ada. Nah, niki. Sehingga kalau peristiwanya seperti itu, berarti ya gagal mencapai strata yang dikehendaki Allah. Karena di poin Yang ketujuh ini gagal. Masya Allah, itu perjalanan. Kemudian yang kedua, bapak saya ini kan termasuk mursyid torekoh, mursyid torekoh. Kemudian setelah bapak beliau meninggal, sedo, ini murid-murid ini tidak mau saya bubarkan, tetap minta diulang ngaji. Tapi saya tidak melanjutkan baiat, tetap saya tidak setuju dengan dakwah menggunakan torekoh, karena saya melihat sendiri sistem itu makin memperlemah agama, tidak memperkuat tapi makin memperlemah, hanya menguntungkan guru tapi kurang untung bagi santri. Itu saya melihat seperti itu. Nah, setelah bapak meninggal, lah saya sering diundang oleh murid bapak yang meninggal. Mak biyunge kula nembe seda, lah bapak kula aturi rawuh, lah saya ke sana mendoakan dan ceramah. Lah setelah itu kula pamit. Njur keluarga nyetop, ampun kundur riyen Pak, kula ajeng matur, lah niki fit yai pripun. Nggih niki. Jadi memang syariat fityah ini muncul di lingkungan torekoh niki. Karena fityah itu sangat menguntungkan guru. Niki saya menyaksikan sendiri. Lah fityah kados napa Mas? Nggih, niki kan simbok pun ninggal salat, wah niku mboten nonton fityah niku, nggih mboten nonton fityah. Nek jenengan men lega ya digodoni. Nggih, nek asline la qada'a wala fidyata, nggih aslinya seperti itu. Njur wonten sing dongeng Pak kalih kula. Niki ya ora tak jedek namane. Niku perjalanan saya niku. Wonten kiai sing memang rezekine sekang fidyah niku. Jadi jawab nek poin kelima takut pada Allah, poin keempat takut hisab yang jelek. Itu mesti orang itu takut berada di dalam ekonomi yang menyesatkan, itu mesti takut. Tapi karena poin itu gagal, mereka enak saja. Rezekine mesti kang fidyah niku. Lah pas sing kepaten niku duwe kebo loro, menurut ceritane kancane kula niku fidyah niku digawe ning kebo loro niku entek. Jadi aling ngitung ora salat niku cilik. Njur gedhek nah. Njur entek kebo loro. Lha niki. Dan merusak syariat iki. Nggih. Mestinya itu nek teng Al-Qur'an kan, kalau bapak meninggal ya terus warislah yang diurusi kan. Nah setelah untuk nyarutang baru itu dibagi. Niki lho wis ora mikir yatim piatune, ora mikir ahli waris, fidyah. Nah niki kan wis pelanggaran niki nggih. Akhirnya napa? Nuwun sewu. Tokoh niku haji. Menurut dongenge sing bareng haji teng kupinge kula, kiai niku teng Mekah donga apa be ilang. Niki nganti arep muni robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Niku kalen. Nikilah peringatan keras. Nikulah nalika makanan tidak higienis. Nggih. Quran perintah di samping halalan ya ding thayyiban. Wis ora halal ora thayyiban. Niku merampas rezeki cah yatim barang niku. Nah niki. Mpun sedo. Nggih, saya berharap muga-muga nggih almarhum mpun tobat. Allahumma amin. Kula kathah menangi peristiwa kados niku. Nggih. Nikilah sing njur saya makin tenggelam teng Al-Qur'an, njur makin menemukan poin-poin, ternyata agama itu harus punya target. Tidak boleh ngambang. Nggih. Termasuk ulul albab niki 16 kali Allah menuntun di Al-Qur'an. Berarti kita harus sampai ke target itu. Dan ini mungkin. Niki, jadi untuk menjadi ulul albab kan semuanya mungkin. Nggih, tidak merusak janjinya Allah, tidak ingkar janji, tidak munafik berarti nggih. Dan seterusnya sampai yang ketujuh ini wa sholat. Sampai semua bisa ini. Kita sedang berlatih. Nek jenengan takon, "Lah, Pak Yai, pripun? Sudah lulus?" Saya masih bareng bersama, sedang dalam proses. Nggih, sedang dalam proses. Sehingga ya kadang sok wonten goda-goda, tapi nggih nek biyen nang jerone goda sok nganti sasen-sasen nggih, ning barang wis merasa dipantau Allah kan yo ora sasen-sasen. Kadang sejam mau pun sadar, wah, ki ora maer ki. Ah, ki setan. Nah, niki lah pentingnya merasa dipantau Allah. Nah, di poin-poin ini mengarah ke sana. Poin ke-8, wa anfaqu mimma razaqnahum sirron wa alaniyatan. Nggih. Mereka berinfak sebagian rezeki mereka yang diberikan Allah itu diinfakkan, baik dalam keadaan rahasia maupun terang-terangan. Nggih. Niki poin ke-8. Niki nggih poin terberat nih. Poin terberat. Tapi kalau yang 7 ini lulus, insya Allah niki mboten abot, karena Allah mulai memberi pertolongan. Nggih. Niki tidak ada poin sing nomor 8 deke dadi wong ngemis, ngoten mboten nonton. Nggih. Yang ada poin ke-8 deke nding dadi wong sing seneng ngenai. Niki tak teliti, tak amati mboten nonton poin yang keberapa deke dadi wong sing seneng njaluk, mboten nonton. Jadilah orang yang memberi. Niki poin ke-8. Jenengan tayang ngenai klambi bekas, ning jenengan izin seneng nganggo klambi kuwe, akan dinilai oleh Allah sebagai pemberi. Niki. Jenengan ngenai kathok sing jenengan nang lemari mungkin wis 2 tahun ora dienggo. Karena biyen lemu siki malah gering. Nek dienggo isin, ombroh-ombroh blotrok. Dan masih baik, berikan ke saudara kamu yang butuh. Sing nyambut gawe dengan jenengan tawani, "Kang, arep kathok." Wah, pola repi mesti maer kathok Erika. Nih. Monggo. Kita punya makanan lebih, berikan. Ada pengemis datang, kita sama sekali nggak punya amal, masukkan ke rumah. Kasih air. Nih. Dan beritahukan bahwa saya sedang tidak punya dana. Allah memantau kita, akan menilai kita. Jadilah orang yang gemar memberi, baik rahasia maupun terang-terangan. Latihan, ini yang terberat nih. Jadi setane muni luru-luru dewek kon ngeneh-neh nang wong liya ya. Remek-remek dewek. Paling hitung-hitung yang nganti mendelik matane. Niki. Inilah skripsi-skripsi poin ke-8 yang harus kita jalankan. Tidak harus harta yang kita berikan, bisa dukungan. Niki. Pasangan ya kan. Kalau sering praktek seperti itu. Ternyata pasangan sing age ora patiya akrab, nggih. Mungkin karena kurang dana napa-napa lah nggih. Nggih. Pasangan sing kurang akrab, ya kita beri apalah pujian. Nggih. Age nang pawon jejeri karo disenggol apane lah. Karo muni mansen sampane nyambel mansen enak dewek kan. Nyong boleh beli nang warung Padang, boleh beli nang restoran, tetep ora kaya sama naling nyambel. Bengi mesti akrab niku. Ora kaya orong-orong dikeloni malah cubek. Nah, nggih. Jadi kita jadilah pemberi apapun yang kita berikan, walaupun hanya sekedar senyum. Nggih. Ini poin ke-8 nggih. Aja seneng njaluk. Makin rezeki ini ngenai. Kula duwe Kan saking akeh niku. Rezekine njaluk niku. Lah, teng poin niki lah kula latihannya itu panjang. Kula pun nate ajeng ngumpulaken tangga. Biaya paling boten 300.000 niku. Nggih. Kula pun ajeng njaluk niku. Kula kathah wong sugih Wonosobo sing luman kalih kula niku kathah. Nggih. Kula wis nang ngarep omah niku. Niki. Kula kelingan ayat niki. Kula mboten sida. Kula balik. Terserah jenengan, ya Allah. Kula tetep mboten ajeng njaluk. Nggih. Karena kula wedi bukan rezekine kula njaluk. Kan gagal dengan poin yang ke-8. Niki Allah wis ngatur. Lah, kula ana tamu, ana tamu malih niki. Gawa rezeki tak buka pas nih. Masya Allah, jebul ya memang sudah disiapkan Allah. Jur kula pernah ada salah satu tempat yang saya lapanan di sana. Jur nek saya ngaji rampung, saya transit di panitia, ada orang kaya nih, Pak Kaji itu yang terus ngoyok saya. Dia memberi amplop nggih di luar panitia. Niki kula nggih biasa mawon. Nggih, biasa mawon. Lah, pemberian amplop kelima, nggih, kelimanya niki nggih, niku urung neh kula. Nggih, memenuhi saya kelimanya. Niku kaji niku bilang gini, "Pak Kiai, sampean macam tak pikir-pikir kiai sing paling seje." Niku. Lah, seje ini pripun, Pak Kaji? Kula nek nyangoni kiai ping pindho, kiai niku mesti wis ngesut dengan omahe kula. Nih. Lah, niki nek tidak melalui poin-poin seperti ini kan saya tetap jadi kiai tukang ngesut. Niku yakin ya. Niki banyak teman saya yang kepengen gendongi kula. Banyak itu pakai mbok kalah-kalah ngendong lah. Oh, olah, oh, olah. Saya takut diposisikan Allah di posisi tukang ngesut. Karena gagal di poin ini. Jur kula ya semanten gemedhe titik niku. Nggih, Pak Kaji. Pripun, Mas Kiai? Jenengan nyangoni kula pun ping 4 niki. Nggih, kula tetep mboten ngesut dengan jenengan. Sebab kenapa kula ora ngesut? Kula nek ngesut dengan jenengan paling-paling jenengan kan ajeng ngenai sarung. Nggih, Pak Kiai. Pun kula siapaken. Paling dhuwur kan merek Atlas. Nggih. Niku tak nehna wong malih nek tengen kula. Karena kula sarunge nek ora botol terbang ya BHS. Dilongok jebul temenanan niku botol terbang. Kan nyata. Kan Pak Kaji ora kuat niku. Nggih. Niki akhirnya njur guyon. Sampai beliau sepuh sekali, nggih. Kula tetep mboten mampir karena tujuane Pak Kaji nyangoni kula men kula ngesut. Nggih. Dan inilah jadilah pemberi. Nggih. Niki makin poin ini lulus. Dan ini berat. Nggih. Berat. Kadang kita mung-mungan nggih. Tapi karena kita sedang skripsi di hadapan Allah, berat pun kita berikan. Nggih, nggih. Mungkin pernah panjenengan diuji. Jan duit mung-mungan arep ngojek.